Ayo tegak, gerak. Sudah kita mempersiapkan lagu yang heboh yang nanti tadi suasananya sudah Kusuma Wijaya. Oke. Tadi saya lihat tadi siapa pemandu jogetnya tadi? Mas Gareng. Mbak Lia yang mana Mbak Lia? Nah, Halo. Oh itu Mbak Lia. Ya. Ya. Tadi kurang hot gitu. Iya Wah. gimana dek? Minta diberi contoh. Nanti pas waktu ref ya, Ya. nanti hadap ke sana, Oke. hadap ke sana, terus agak juwentit, Nah, cocok. terus Kayak contohnya deh. Ah. Oh ini Hadap- diprakteknya bisa. hadap Ya. kiri, toh kiri. Kiri. Yo. Nah. Hadap kiri semua, praktek dulu, praktek dulu. Oh, jenditnya piye? Ya, Bokongnya sing jentit, bokongnya juwentit, can jentit-jentite. yo, jendit. Ya. Gerak. Wis, modar karepmu. Ah. Terus mari ngono goyang. Iki sik lagune apa sik? Oh, bokong semok, coba. Kendangane Mas bokong semok. Kedengarannya Mas, ya. Bokong semok Mas sing kalem. Bokong semok bokonge sapa semok rambut disanggul sanggul munyer yang nganggo cucu. Asik. Ayo sing bareng moh aku bokonge sing bareng. Ora kompak. Kiri kanan itu harus bareng. Ya. Jadinya di Aku depan sing mungkin ngene. ya. Ayo. Contoh, ya. Bokong semok bokonge sapa semok rambut disanggul sanggul yo nganggo cucu. Nah, bokong semok bokong semok Ya. rambut digelung miring. Jendit nih sapa pian kaperkang mesti ngomong kuat mbak. Kasih lino. Bokongmu ki lho ndi? Iki karo iki goleki bokonge ora ketemu. Gelundung Mas paling. Ya. Gelundung. Oke, ayo tadi ya. Ya. Oke, ya. Ya. Rota keker sini. Ya. Asik. Asik. Ayo Mbak Lia. Arep pokok nongko sesigar aran alis nanggal sepisan kowe kuning lari kuning nangsan gawe hanyawa ngelak itu gorokan asal. Yo, nanti kan. Bokong semok bokonge sapa Asik. Tapi sasi
kang simo simo iki sanggo sanggo yo nang bojoku kang simo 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 kang simo ambek iki kalong iki kalong mere sapa nyain kaparado mesti ngomplong melongo Arep boko nongko sesikan aran alis nanggal sepisan kulit kuning lari kuning langsat gawe hanyawan ngelak itu gorokan asa Yo! Terima kasih, matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak.